Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, Shalom. Kepareng kula Pendeta Andreas Restu Priyatama saking GKJ Pengaringan, Klasis Kebumen, badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Kemis tanggal 23 April taun 2026 ingkang kaparingan irah-irahan mitulungi ingkang ringkih. Waosan kapethik saking pangentasan bab kalih ayat 17b ingkang mekaten. Nanging Sang Musa banjur jumeneng nulungi sarta ngombeni wedhus-wedhuse. Sasampunipun mejahi tiyang Mesir, Musa mlajar saking ngarsanipun Sang Prabu pringon awit badhe dipun sedani. Musa lajeng dumugi ing tanah Midian, lenggah ing sapinggiring belik. Boten dangu dhateng para pawèstri putrinipun imam ing Midian, 7 cacahipun. Para pawèstri menika dhateng belik saperlu ngangsu kanggo ngombeni menda-mendaning ramanipun. Lajeng wonten para pangen dhateng ingkang lajeng ngunduraken utawi nundung para pawèstri wau. Ing papan riku toya pancen winates, mila kedah kaginakaken kanthi trep. Tumindakipun para pangen jaler menika boten sae. Tiyang jaler mesti langkung rasa. Para pawèstri menika mesti ringkih kawon yen nglawan para pangen menika. Musa lajeng menyat nulungi para pawèstri menika saking tingkah polaipun para pangen. Musa mawas bilih tingkahipun para pangen menika boten leres, boten adil, ngganggu lan ngawonaken ingkang ringkih. Ing sakiwa tengen kita kathah patrap lan tumindak ingkang boten adil, ingkang rasa nyilakani ingkang ringkih, ingkang kiyat nindes ingkang ringkih, ingkang pinter bodoni ingkang kirang pinter, ingkang sugih ngremehaken ingkang miskin. Menapa malih ingkang sampun lan badhe kita tindakaken secara pribadi, brayat, pasamuan dhateng tiang-tiang ingkang ringkih menika, pancen saben-saben secara ajeg menapa kadangkala kita secara pribadi lan minangka pasamuan ngawontenaken bakti sosial kangge tiang-tiang ingkang kaanggep betahaken kawigatosan. Umpaminipun dhateng lare-lare ing panti asuhan. Bab menika temtu tumindak ingkang sae lan perlu. Nanging temtu ugi perlu pambiyantu ingkang boten namung awujud materi. Mitulungi ingkang ateges milujengaken ugi saged katindakaken awujud tambahing seserepan lan kakendelan ingkang gegayutan kaliyan nglawan lan merangi tumindak ingkang boten adil lan damel sangsara, tumindak ingkang ngremehaken tiyang sanes, tumindak ingkang ngasoraken sesami. Gusti berkahi lan madangi kita kangge mitulungi ingkang ringkih. Amin.